Bratayuda Jaya Binangun. Brata tegese laku, Jaya Binangun tegese mangun kamenangan golek menang. Pramila winastan Bratayuda, Brata tegese laku perang sing nganggo laku, perang kang nganggo petung kapribaden mula tembunge cek ketitik ala taka ketara. Mapaning Tegal Kurusetra tegese Tegal para amba, Kuru namining darah, namining trah, Setra tegese pakuburan. Papan jembar ing kono kanggo ajanging peperangan. Trah Saptwarga, perange Trah Saptwarga darah Kuru tegese Kurawa mengsah lawan Pandhawa. Dumadi wonten madyane Tegal Kurusetra perang gegempuran banjir getih sarah bangke kereta remuk gajah ambruk bangke ning jaran pating jepapan. Akeh bocah-bocah kang padha nangis pating jerit karana kecalan bapakne. Akeh yayi putri kang padha jerit-jerit kelangan bojone. Persajating madya padha mapan Tegal Kurusetra kaya kinebat dewaning pati.
Durna hina karnaning bawana lumajaring ratri cinandak risang trasta jumena nenggak janggani rombenjang Pratayuda dinenggak janggani roti gas madyaning rananggana murda gumlundhunging kesma lole berkuduk monyor-monyor emprit gantil buntute ki sandeng-andeng cilik mula ya dicoba dadi mala ayo hamuk-hamuk Suramrata Jayamrata para Pandhawa aja cilik arasaning atimu nadyan aku iki gurumu sing wis nate paring piwulang kelawan kowe para Pandhawa dalasan Kurawa ngelmu tak tumplak marang para putra siswaku nah dina iki buktekno yen to pancen kowe iki murite Pendhita Sukalima Begawan Durna ayo kilo iki benggol gurune wong perang Pandhita Sukalima Begawan Durna aku wong atas angin aku coba anggap yen aku iki Kurawa aja anggap aku wong Pandhawa aku iki wong Nenaka kendang kabuncang katuting angin negaraku ngatas angin jroning atiku aku tekan tanah Jawa aku iki jembarake kawruh ngelmuku tak paringake marang putra-putra siswaku kudangaku para putra-putra siswaku padha dadi satriya pinunjul nanging ora ngerti jebul ngelmu paring aku ora kanggo ajanging karukunan dinggo ajanging peperangan dinggo paten pinaten mongko karo sedulure dhewe yen gurune nyumurupi atiku lara tegese Durna melu dosa mula kang saka iku Begawan Durna nyengkake patine ibaratnya aku wong nandur kudu ngunduh Pandhawa Kurawa padha peperangan padha adu katiasan iki sing nanduri kasektene Begawan Durna mula entek-entekane lelakon reneng atiku wis ora kuat nyawang lelakon kang kaya mengkene nyawaku tak udhokake Durna iki bener apa luput apik apa elek swarga apa neraka tak pasrahke Gusti kang akarya jagat ayo para Pandhawa waspadakno aku gurumu Begawan Durna aku wis dudu gurumu meneh aku wis nglengserake busanaku kabrahmanan sandang aku kejobah wis ora tak agem aku saiki wis nganggo busana kasena paten niwa langkat gendong jemparing ayo sapa sing wani karo Begawan Durna